Elailo Cina Londo garis sajudo wong Jawa bakale tambah separo. Lire tambahi sing benek. Sak donya lek umpama isine bakale wong 50 sing benek selawe sing ora benek selawe kan ngono. Yang ismaya jati aku jangkep 500 tahun Bali Jawa, tapi aku nagih janji. Ya sampe sing wong sing padha paham-paham iki ora padha mudeng. Enek sing ngomong iki wis wayahe arepe. Lah iki wis ora arepe. Wis. Yo, mangkane sing kuasani jagat saya sini jagat gede maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam itu kata suwung, Hawa itu ada. Sing kuasani jagat saya sini. Apa perlu diwe contoh? Nggih. Nah, menungso sak donya urip kan iso gak ngene iki. Tapi kenapa kanggene wong pinter-pinter iku urung gelem ngakoni sing nguripi? Lah sing nguripi iki mas sing mlebu metu iki lho Le. Mlebune iki mau jenenge Adam ya. Metune iki Hawa, mangkane suwung sing sejatine ngono Adam kata suwung, Hawa itu ada. Kudu diakoni. Mangkane mbakno bisa menemukan Gusti Allah mbakno Sang Yang Tunggal. Perkara dijenenge Sang Yang Widi, Gusti Allah, Allah. Monggo apa jeneng lek kepercayaane mbakno sak donya iki tunggal. Lah lek ngono le kaya penemune agama apa iki kok iso lek terero Gusti Allah kok sing iso bedakne. Omongi Gusti Allah sing ngene, sing sitok ngomong ngono. Kuwi sing salah ndi sing bener sing ndi? Padahal Gusti to oleh abang ya abang kan ngono kan? Yeah. Berarti lek sing bedakne tentang ngomongne Gusti Allah lek sing wis roh tenan ora padha berarti menduakan Gusti Allah. Dari penemuan Mbak Saino iki gak kena diganggu gugat. Lek arepe ganggu gugat tonggo menggolek Mbakno ini penemuan versi Mbak Saino ya. Boleh disalahkan, tapi nyalane Mbakno harus berani membenarkan. Ojo gur nyalane to. Jadi tak rencana ya, Le, kata Adam. Hawa, Adam iki asal dadine manungsa. Dadi ora kena dibentuk lanang. Karo wadon, Hawa hanane wadah. Ini tembung Adam Hawa. Kata Rasul ini jadi sing wis kedunungan urip ndur, kedunungan rasa karo eling iki diarani Rasul. Nabi itu ada, Adam iki suwung ana, Hawa iki ana, mangkane enek ngene iki sesepuh rocane ora jelas kongkon goleki kayu gum susuwe angin. Gali kangkung, tapake kuntul nglayang, sejatine padha gile, ya. Mangkane sing diarani kayu gum susu angin iki dedeke manungsa urip iki mau. Digambarake kaya kayu ngadeg, tapi dinggeni susu angin sing mlebu metu iki mau. Ya sing mlebu Adam, sing metu kuwi Hawa. Adam isuwung, metune Hawa ki ana. Tapi kan tidak wujud. Saiki kenyataane sing padha nyebut Gusti Allah Sang Yang Widi itu kan wong selawase urung padha ro. Karena apa? Enek unen-unene kuneng makuna Jawa dipa ki mau suwung sing sejatine ngono. Tanpa hambedani tang tenoki no yang apa. Kenyataane Gusti Allah itu tidak bisa diraba, tidak bisa dipandang, tapi wong lek sing padha gelem ngaji nang rasa keneke dirasake. Mangkane diarani suwung sejatine ngono tanpa hambitani tang kena kinaya ngapa. Sang Yang Tunggal iki tidak bisa diperumpamakan dengan benda apapun.
Lek sing iso madone berarti wong kuwi mau menduakan Gusti Allah. Wong sulung sejati ning ngono kok. Nek saiki tak contoni. Aku kuwi kabeh mau urip, duning urip iki sobah ngene lho ya. Mangkane anane aku kuwi urip enek sing uripi. Sing uripi ya sing mlebu arep metu iki. Ayo dinalar karo utek sing sehat. Lek sampean padha ditinggal karo sing mlebu metu iso ngene enggak? Padahal kan donya iki padha le. Sing mlebu metu iki sing kedunan urip, sing nang kire wedhus babi. Sing mlebu metu iki padha. Sing ora trimo kono ini. Dadi ne aja digoblokne. Mbah no mengkangkon mengaku ya le. Mbahno wong Jawa lairé nang tanah Pulau Jawa. Saiki nganti ngedheke tuntunan Jawa. Lek ora enek sing padha trima ya kon-kon rene. Kon lereni. Lek ora trima. Boleh iki nang negara-negaraku dhewe, tanah-tanahku dhewe. Perlune mbah ya ngono kuwi sing urung padha memahami ben aja tumpang suh, jadi ini lek ngerti bentenanan aja gur kepinteren mangane Pancasila iki mau ora lepas teko perjalanane orang spiritual ya. Jadi tujuannya Jawa itu ya untuk menegakkan Pancasila. Jawa itu kata beneh tapi wis saiki wis teko titiwan jine teko jamane termasuk enek unen-unen sing wis kawuri wong Jawa meh ilang jawane. Tapi munculnya tahun 2020 kuwi mbae wis sering ngendika sadurunge mulai 2012 mbahno udah berkata. Siji 2017 enek apa? Ping pindho tak lontarne 2020 enek apa? Kuwi mungkin sing padha nyatet nganti sepringe saandene dibuka padha ora lali. Terus kodho alami 2017 kuwi jawabane Mbah Saeno muncule keraton Jawa. Contone deklarasi kemerdekaan 1917 nganti Pak Presiden orang ngangge pakaian kenegaraan sing digawe pakaian adat Jawa iki membuktikan munculé kraton Jawa. Oh, ngoten, Mbak. Terus enek maneh tak kon niteni 2020 ada apa? Jawabane Mbak Saeno simpel. Jawabannya melebih dari Gestapu. Ya kabeh padha kok kok ngoten no. Contone judule saiki memang diakoni le sak Indonesia sing enek Gestapu ya dur Indonesia tok to. Okay. Makanya kenapa kok malah melebih dari Gestapu? Berarti ngantek dunia. Kuwi ya perang. Tapi perangnya perang corona. Kene enek unen-unen Jawa. Elailo Cina Londo gadi sak jodho, wong Jawa iki bakal tambah separo. Lire tambahe sing benek. Ya sak donya lek umpama isine bakal wong 50 sing benek 20 sing ora benek 20 kan ngono. Nggih. Gak oleh karo taune. Sabdane yang sabdo palono ya genggung, ya yang ismo ya jati. Aku jangkep 500 tahun Bali Jawa. Tapi aku nagih janji. Ya sampe sing wong sing padha paham-paham iki ora padha mudeng. Enek sing ngomong, iki wis wayahe arepe. Lah iki wis ora arepe. Wis. Yo, mangkane aku gak salut banget lek arepe teko iki wis teko. Dadine mbah-mbahe dhewe, leluhure dhewe iki mau wis padha teko. Mangkane Pancasila iki mau sebagai kendaraannya orang Jawa yang ingin nuju nang langgeng abadi. Le takone Nur sing sapa yang perlu harus dihormati ya?
yang kalau kita berada di tanah negara Republik Indonesia. Jadi mbae singgule kanang yayasan iki kan nenek yang karno Gajah Mada. Krono apa mbah napa ngangge simbol Gajah Mada? Satu-satunya orang yang bisa menyatukan Nuswantara adalah Gajah Mada. Jadi lek yang dikatakan Nuswantara lek wong padha penelitiane jeli tenan. Yang dikatakan Nuswantara sepertiganya dunia. Itu bisa dikatakan Nuswantara. Jadi kalau kita merasa hidup di tanah negara Republik Indonesia, awalane kamardikan sing iso dinikmati aku kuwi iso nyandang mangan kanthi sempurna iki ya seharusnya perjuangan yang karno sak krune ngono lho Le. Harusnya yang kita hormati, makanya sekarang Mbak Ngo punya cita-cita ingin membangun Masjid Insinyur Soekarno untuk mengukir sejarah Soekarno. Anaknya Karno kudu ngeruani suaranya Mbak Ngo ini. Makanya Mbak Ngo kan ada mau pertemuan di Jakarta, tapi berhubung pangkalan Corona ini terpaksa karo Romo Perpangdi diundur. Ditentokke winginane tanggale. Ngrembug babakan lha lek ditekoni tentang Pancasila, kok Pancasila. Masjid Agung Insinyur Soekarno mulai saku nang Jakarta lek ditekoni tak jawab tujuane piye, kangge apa, nampi tak cuplik. Supri aku, Mbak No arepe gawe masjid sing ora umum. Tapi kangge umum tak kon mulai-mulai dhewe. Kene apa to, Mbak, kok nganti ngedekne pesantian Jawa Dipa tutur tinular. Kuwi ora sekedar Mbak spontanitas ya, Le. Dadine Mbak No iki wis ada amanah. Kongkon ngedekne pesantian Jawa Dipa, tapi kanthi dibarengi ngadeke merah putih, Mbah No nggak iso lek kon gorok, ya. Kuwi amanah dari Yang Karno. Jadi kon ngedekne merah putih, barengi karo berdiri nih. Pesantian Jawa Dipa tutur tinular lek ra dikanteni karo berdirine merah putih anggen ndengong mesti kepidet. Mangane Mbah No tak akoni, Mbah No turun darah merah, orang yang pemberani dengan siapapun, tapi tak landasi bener le, alias simbole Mbah No kan merah putih. Orang yang pemberani dengan dasar benar. Le kata pesantian Jawa Dipa tutur tinular kuwi mau, lek wong Jawa kaya Mbah No kuwi mau kudu iso mbentuk diarani sanggar pamujan. Wis dioperale saiki didadekne langgar. Pesantian dulu kata dari pesantian terus dioperale dadi pesantren. Jadi buat dini ngono kima. Jadi kau ikan berterok terok. Lek ora trimo kon rene. Ngono lho. Asal usul pesantren pesantian niku nggih, Pak. Terus niki berdirine tahun pinten nih, Pak? Ya udakara wis petang taune sok besar sok suro ngarep kuwi ya. Dadi nek lek ndelok bukune iki ya paham. Ya jelas kok mungkin nang-tinang main kuham. Dadi ini yayasan yang Mbak No bukan yayasan yang acak-acakan sampai di langkun negara ini. Ya berbadan hukum ya Mbak? Oh berbadan hukum, lahir anu-anu gak wangi deh Mbak. Oleh Mbak anak negara. Dadi manut aturannya negara, aku orang nentang negara. Membantu untuk membangun manusia sing sakutuwe kenyataane saiki lek dinilai dari unsur agama ya mayoritas diakoni agama Islam akeh guru ngajine arek akeh pendakwae
akeh pondok pesantrenane tujuannya mau bangun manungsa sing sautute, sautuwe, tapi kenyataane gagal. Gagalnya apa-apa? Apa-apa? Molimone merajalela kayak gini. Bener. Molimo. Lelek gagal kan orang ini gila lah gagal. Molimo ini kenapa, Pak? Ya main maling madon lan liyane. Lah kuwi sing dadi jane kuwi kan molimo iki dadi tantangane agama ya tantangane negara. Lelek ngono, gagal iki. Oleh tantangane agama kok dilanggar, bukan menyalahkan agamanya. Berarti menungsone Mbae mengakui dari kitab agama apapun yang disahkan negara 100% bener. Iki oleh-olehne dhewe sing ora bener apa bukune apa manusane. Nek mbahno ngakoni. Tapi tre yo ngene lho. Dadine tak terjemahne tentang kitab ya lho. Yes, kitab suci. Mangkane Mbah No kuwi mau lek enek sebutan kitab suci iki rasa jatine sik duwe rasa mbedhedhek. Tapi tak perdekne. Krana apa Mbah No punya kepercayaan sak donya belum ada manusia yang suci. Sik aku tekon, kitab iki tulisane sapa? Menungso. Ah, makane kuwi mau. Tapi aku yang lurusnya, kuwi aku yang gak nyalahne, tapi meluruskan. Mbok iya disebut kitab yang aku sucikan, ngono lho. Lek sing diarani kitab suci, Mbah No lho duwe kitab suci. Diarani kitab tanpa papan. Tulis tanpa papan sing urung terjemah manusia sama Mbah No bisa dipaca alias gaib.